Kepareng nglajengaken tata cara salajengipun aniki ingkang hamau gati arsa ngaturaken pangayu bagya katur dumateng sedaya para tamu mliginipun keluarga saking Bindar di sanggaya para tamu ingkang boten sinebat kanthi piniji-piji sedaya ingkang kula hormati wonten atur pangayu bagya boten dipun sarirani pribadi nyaraya dumateng priyantun piniji tan sanes niki Bapak Haji Tekno sarjana sains terapan pemerintahan magister manajemen Bapak Camat Gembong menika nggih monggo kula dherekaken siya gati bebili ingkang tumuju wonten sasana ingkang sampun mriki kasawigaken bebili sambutanipun sampun saya gati kalau dengan sawadhahipun sumangga nuwun kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala ma'ud dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billah amal ba'da. Tentrem rahayu nugraha sih wilasaning Gusti ingkang maha welas maha asih senantiasa langgeng tumedhak tumanduk wonten jiwangga panjenengan sedaya lumebera kula waradin sagung dumadi rahayu neskala satuhu ingkang kinurmatan para sepuh para pinisepuh ingkang sampun pono ing pamawas dalah lebda ing pitutur ingkang kula tenggo dawuh-dawuhipun. Para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten dalah dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kita bektosi. Para pangemban pangembating praja satriyaning nagari wonten ing Kukuban Desa Gembong, Kecamatan Gembong. Inggih punika ingkang sampun rawuh panjenenganipun Bapak Kapolsek Gembong, AKP Lilik Supandi Sarjana Hukum, Magister Hukum. Ingkang tansah kula lan panjenengan tenggo minggah dawuh pangandikanipun. Para tamu tangga tepalih ingkang boten saged kula sebat setunggal mboga setunggal. Utamanipun Kadang Besan Sutresno. Panjenenganipun Bapak Supriyadi dalah Ibu Darsini. Lan sedaya pangombyong saking tlatah Bindar Juwana. Saderengipun kula matur langkung rumiyin sepisan malih monggo kula dherekaken kita sedaya tansah hamenengku puja ngunjukaken raos puji dalah syukur dumateng Gusti Allah Ta'ala awit ngantos ari kalanggahan samangke kula lan panjenengan taksih dipun paringi pinten-pinten kanikmatan. Ingkang baken inggih menika kanikmatan kesehatan. Saengga kula lan panjenengan wonten ing ari kalodhangan samangke saged mangangayu bagya adicara ngunduh manten wonten ing tlatah
Gembong, Kecamatan Gembong. Saderengipun kula matur, kula Tekno Piniji. Talangipun atur saking Bapa Subawi dalah Ibu Mia. Awit panjenenganipun saking bombongipun manah, boten saged kedaleng lati amargi bombong rawuh panjenengan sami. Saengga saniraya kula ingkang matur wonten ngarsa panjenengan sami. Atur ingkang angka sepisan Bapa Subawi dalah Ibu Mia ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan awit rawuhipun panjenengan wonten ing pidalem punika panjenengan sampun nglodhangaken wekdal saengga saged mangayubagya adicara wonten ing enjang punika. Ingkang angka kalih bilih sampun kaserat wonten ing sedahan Kintakawara. Bilih adicara enjang punika inggih punika ngunduh manten saking dawuhipun putra putrinipun Bapa Subawi dalah Ibu Mia. Inggih punika Nak Mas Mahmud Dwi Wijayanto, Mahmud Tri Wijayanto. Ingkang sampun dawuh kalian Nimas Ayu Lina Dwi Ulufianti. Putra putrinipun Bapa Supriyadi dalah Ibu Darsini saking tlatah Bender Juwana. Ingkang alhamdulillah ijabipun sampun kalampahan wonten ari Rebu Pon tanggal 17 Desember 2000 selangkung wonten ing Hotel Pati kanthi adat agami Islam. Saha panggihipun ugi sampun kalampahan siniker titi cara wonten ing Kadipaten Pati. Ingkang angka 3 bilih sasanentunipun dawuhipun utawi ijabipun pinanganten kekalih Bapa Subawi dalah Ibu tansah nyuwun idi pangestu dumateng para ingkang sami rawuh wonten ing kalodhangan samangke mugia pinanganten kekalih tansah dipun paringi karaharjan kasehatan tentrem rahayu dahlah saged nyambut damel ing akhiripun nuwuhaken raja kaya ingkang saged damel tentremen wonten ing agesang. Temtunipun donga saking panjenengan sedaya pun antu-antu dening penganten kekalih. Ingkang angka sekawan bilih adicara wonten ing enjang punika Bapa Subawi dalah Ibu Mia Lenggana bilih adicara ingkang pun karantam sampun karacik estu wonten kathah kekiranganipun. Mila wonten ing ari kalenggahan samangke Bapa Subawi dalah Ibu Mia nyuwun agunging pangapunten ambok bilih hanampi panjenengan sedaya wonten kiranganipun langkung-langkung babakan tri trap silaning hanampi tamu. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, Lenggana mekaten ingkang saged kula aturaken kathah salahipun, kathah kilahipun anggen kula matur wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Ing busana billahi taufik wal hidayah sumasalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.